Sri Kucing. Heeh. Sri Kucing. Si kucing ki apa meneh kuwi? Si Kucing. Kok Sri Kucing? Si Kucing maksudnya wong cangkeme kesrimpet tok ya. Ya padha aku wis ya. Dalange diganti geter we apa piye? Malah luwe. Lah wong geter wis sok siuleh aku kok. Oh ya. Kok makel-makel ki mbok jenengan kuwi sing dadi dalang. Tenane. Syukur. Nembungu aku sik dadi dalang. Pak, pripun niku? Ayo kon rene. Oh. Apa? Rono. Honore kayak aku sik. Lho. Urung Apa wayang kok. hubungane lho, honor. Lah aku ngenteni kok ya. Anggenteni iki mah bayar. Kowe iki melu kono apa melu aku to kowe iki? Anggenteni kok dibayar. Ngenteni kok malah kon bayar ki logikane. Ikimu iki lho. Piye? Piye? Aku jelas Tak jelaske. Heeh. Nek sing jeneng genteni malah bayari. Oh, ngono kuwi to. Kok manjuk bayar ki kepiye? Oh ya. Ngenteni ki malah Bayar. Lah iya to, aku duwe pit gentenono. Terus tok genteni. oh, ayo karang wong loro ki makelar pit dadine ya ngerti. Bocah ora yakin kok. Lah ya aku ki takon mergo bingung. Lah ya wis tak jelaske nek sing jeneng genteni iki malah bayar. Mergo kowe makelar pit. Mbok nek kowe malah kowe njupuk ora nembung nek kowe ora. Lho nek aku ki ora nyolong, beda Beda. Beda. Ayo Mbak Ika. Anu wae, Sri Kucing. Si Sri Kucing. kucing ngopo? Apa lah? Sariman sing wadon sendiwati ayane lumpur janji sapa jaga kasusu sae jembar-jembar marine lampu-lampu wis sih Dalem. wis nyekukruk neh to wis. Ora lah gek nampa Ya. WA. Akeh di WA saka rumah sakit kon bali. Ngawur. Apa toh aku Iki didoke? saka Gracia Pakem. Oh. Si Hono kon mulih rono. Kon nyangking kowe. Lah ya karang pasien iki aku. Lah iya. Sing yakin toh? Ah iya. Rombongan wong edan kok Ora neng kok neng Gracia Pakem ki si Hono ra aku dikon mancing ngono. Ya ora ono. Mancinge wong edan ki sak nggon-nggon ning aspalan kowe mancing kok dhek iki. Pokoke anggere yakin Yakin. yeah. Suara suling kumandang suarane Etan kali ulon apa Setiane kelakon, setiane kelakon. Bahan seno Gusti tanpa ring kapati sing ayura kowe dhewe
mengkis meneh. Nah, ngadeg kok ben sehat-sehat. sehat, disehat-sehatke. Ning gocekan kowe. Ora apa-apa. Gocekan kula ora apa-apa. Ah. Podi anu bopong tak goleke wong papat. Kok goleke wong papat piye? Ya nek wis ora kuat. Ora kok nganggo wong papat ki piye tegese? Atos iki teman. Lah tegese wong Lah papat. iya. Lah wong gendonge wong siji wae iso to? Heeh. Tak goleke wong papat kaya tetep atos ya. Ayo ora kepenak to Tegese nek apa kuwi digendong. Hah? Tegese. Ayo mbok artekno dhewe. Oh, kowe mujek-mujekke aku mudar. Kleru. Kleru. Ah kok wong papat? Wong papat ki genek lingguh kowe ora iso kepenak to. Terus Anek wong siji ra kuat jomplang kowe tiba mati lho anek wong papat? Wong papat rasa. Iso dilirik iso turu kowe. Ngaso. Kuwi mesti meng kowe diunggahke peti mati ngono to kowe. Nek keyakinanmu ngono ya wis. Kok malah keyakinanku ngono? Napa? Kowe melu numpak ora Ora. Ora. bareng aku. Ora. Aku sok wae. Weh, ora kok ku tetep urip kok ning kono kuwi. Urip. Urip ning nggon peti mati wong loro kowe ra. Ya emoh nek karo jenengan kok. Nek wis membusuk kabeh. Sabarno. Konjur dadi kaya ngono kae anggap ora. Ngopo ta? Aku kok nudingi wong meteng. Wong sapa sing nudingi wong meteng kaya ngono kae ku. Edan iki. Wes. Heeh. Ya. Kok ndak kalah karo jero kae, ono jlang-jlang. Wes kene ya tarter-tarter. Kae rampung jarene panitia isih ono tong setan. Oh, Wah, ah iki sing kon melu. Aku. Heeh. Ngang. Ora ya kowe iblise kuwi mau wong tong setan kok. Oh ya aku iblis ora Oh. apa-apa. Oh apa kae? Ora apa-apa kae gonge kok. Ana ben nganggo gong. Lah mak kowe rasa dirasake ndak kowe mah Malah koceluk kocok dhewe. dhewe. Ayo nduk. Ayo. Pinasu tapa Murid kepenak unite. Kae kulane aja lali agamane. Lali agamane. Ping siang Ngambil kace. Bacane selake nyande paling kudure. Ya, dintekke mlebu si kucing. Mangga.
joget ngono kuwi.